ana kewane apa sing arep teko mawarna werna kewane donya kewane macan ratune kewan ayo kanca amreksana kewane apa sing arep teko mawarna werna kewane donya kewane cilik ratune kewan ayo kanca amreksana kewane apa sing arep teko mawarna werna kewane donya kewane macan ratune kewan. Ini negeri namanya Jambi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang atas dawuhe Gusti Pangeran. Yo prokon samresenono kewane opo sing arep teko ngawarna warna kewane donya kewane macan ratune kewan. Namanya Jambi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang atas dawuhe Gusti Pangeran. Yo prolojong engkang sami rawuh engkang rawuh mriki anemi wasepuh kita ngurmati ya senapi panutan Nabi Muhammad nabi kang pungkasan engkang mernata para manungsa engkang perintah kita supaya ngajai dosa wajib kita bocah Islam iku kudu sing sregep anggone sinau awet kang dingin aku bisa mengerti Allah Pangeran Allah Maha Sakti di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari kita bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan bisa masuk surga bergiatlah perkumpulan ini Ramadan Tuhan jangan dilupakan ini kita dalam kesenian Quran hadis menjadi pedoman segala berdirimu siapa di tengah kawanmu setia membela agamanya Islam agamanya Tuhan yang termulia ayo para kanca enggal padha ngupaya kanggo belani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking apa kecoso saking agama sebab kita enggal padha ngupaya yen ra kersa enggal bisa uga kena coba cobane manungsa ya iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba amin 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 ya Allah rabbal alamin amin amin ya Allah rabbal alamin amin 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 ya Allah rabbal alamin amin amin ya Allah rabbal alamin.
namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agama Islam sudahlah terang atas dakwah dari pangeran. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agama Islam sudahlah terang atas dakwah dari pangeran. Jamu pisan godhonge klengkeng, wis suwe ora ketemu pisan sedulur blonggeng. Aja musuh siwalele sapa neng banyu wangi aja kasusu gondol kedru
Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agama Islam sudahlah terang atas dakwah dari pangeran. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami Islami. Agama Islam sudahlah terang atas dakwah dari pangeran. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillah salatan taimatan fi tawamimul gilahi.
Islam sudahlah terang atas dawuh dari pangeran. Negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agama Islam sudahlah terang atas dawuh dari pangeran. Gilang sipatu gilang, gilang si rama-rama. Gilang sipatu gilang, gilang si rama-rama. Mari pulang, marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Ya Rabbi bila Mustafa balik maqasidana. Wafir lana mamadaya wasingal karomi. Wafir lana mamadaya wasingal karomi. Makatan atur pasukatan seni saking rombongan Surya Kodar Semawi bilih wonten kalepatan saestu pangapunten ana monggo sak rencang saking Semawi tansah memuji ndedonga mugi-mugi anggenipun sami ngaos wonten ing TPQ Al Inayah tansah paringono ilmu ingkang manfaat barokah sedaya masyarakat Blongkeng tansah paringono istiqomah lan ugi paringono keluarga sakinah mawaddah warahmah. Makaten selepat saestu nyuwun ngapunten kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.